Nuwun para sutresna sandiwara basa Jawi sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Celuring. Semangke kepranga kita ngaturaken lampahan dalan sing kleru. Anggitanipun kelompok sekawan saking kelas 9 kanthi sutradara Gisel Gladysya, asisten sutradara Yuanita Ajeng, efek musik lan mixing Yuanita Ajeng. Sandiwara radio menika dipundamel kagem cangkepi gladhen pasinaonan basa Jawi. Ulangan drama modern ingkang kampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Pak, sarapane mung sego karo ndok ceplok siji. Ora apa-apa nggih. Ora apa-apa, Bu. Sing penting kan awake dhewe iso mangan bareng-bareng karo Taksa. Pak, mangke tansah budal sekolah menapa malih nggih? Enggih, Le, sekolah kan cedek. Bapak durung bisa maringi sangu nggih. Boten napa-napa, Pak. Tansah saged nitipake jajan tekan sekolah. Sepurane yo Le. Mengko nek jajane ibu payu akeh, taksa diparingi sangu luweh. Nggih, Bu. Tansah seneng saged mbiyantu Ibu. Alhamdulillah. Kowe pancen bocah pinter, Le. Gelem bantu wong tuwa lan ora tau sambat. Nggih, Pak. Menika sampun dados kewajiban kula. Sing penting Bapak kaliyan Ibu tansah sehat. Oh iya, Pak. Mengko kondur saking garap sawah, mampir daleme Pak RT rumiyin nggih. Wonten titipan pesenan jajan saking Bu RT. Oh iya, Bu. Tak mampir sesuk ae, Lek. Wis mari macul. Muga-muga dadi dalan rezeki sing barokah. Sampun jam 7, Pak, Bu. Kula nyuwun pamit bidal sekolah rumiyin. Iya, Le. Hati-hati ing dalan. Sinau sing mumpeng ya. Sing semangat, Le. Dungane Bapak Ibu tansah nyertai lakumu. Nggih, Pak, Bu. Matur nuwun. Assalamualaikum. Pak, delon iki, gedang goreng, tahu isi, cireng lan donat kampung wis mateng kabeh. Ambune nganti petu pawon. Nggih, Bu, tak bungkus siji-siji. Iki jajan yang main disenengi bocah-bocah. Muga-muga payu kabeh, Pak. Wong-wong biasanya seneng jajan anget-anget ngene. Nggih, Bu, Bapak mangkat sik, jajan wis akeh tenan iki. Nggih, Pak. Hati-hati nggih. Dalane sawane ana sing lunyu. Mergo mau bengi udan. Iya, Bu. Iki keranjangan dagangane wis tak taleni kenceng ning bonjangane Pit ya. Oh iya, saus sambel wis dilebokne to? Waduh, meh lali. Iki, Pak, saus sambel sing wis tak wadahi plastik cilik-cilik. Nek ora ana sambele, bocah-bocah padha kurang mantep le jajan. Nah, ngene iki nemi komplit. Dagangan resik, rasane enak, regane murah. Muga-muga dadi langganan. Amin, Pak. Matur nuwun nggih, wis gelem rewang-rewangin pawon dhisik sadurunge mangkat kerja. Wis dadi tugase bareng-bareng, Bu. Ya wis, aku mangkat dhisik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sing hati-hati, Pak. Bu, dene iki jajane wis entek sadurunge dhuwur. Alhamdulillah. Nanging duite sih kudu disisihke kanggo tuku bahan meneh. Iya, Bu. Nanging rasane kok durung cukup-cukup ya, Bu. Urip pancen proses, Pak. Ora bisa cepet. Bener kandhanmu, Bu. Kadangkala bapak ngrosem sakne kowe lan Taksa kudu rina wengi rewang-rewang nanging asline mung pas-pasan kanggo mangan lan muter modal. Sampun ngendika ngonten, Pak. Sing penting duit sing awake dhewe tampa iki duit halal.
Sithik nanging barokah, tinimbang akeh nanging nggawa susah. Iya bu, aku yang mung kepingin taksah iso sekolah dukur, ora kayak bapak ibu sing iso gur dadi bakul jajan pasar. Insyaallah Pak, deloken taksa. Bocah sregep lan ora isinan. Mau wae dheweke cerita yen kanca-kancane ing sekolah padha seneng karo donat gaweanku. Malah ana guru sing pesen kanggo acara rapat sesuk. Walah, sing tenane bu. Alhamdulillah. Yen ngono sesuk adewe kudu tangi luwih isuk gak sih kanggo nyiapne pesenan kuwi. Nggih Pak, mula saiki awake dhewe leren dhisik, njaga tenaga. Ayo duit hasil dino iki diitung bareng-bareng. Banjur disisihke kanggo blanja menyang pasar sesuk subuh. Ayo bu, muga-muga Gusti Allah tansah paringi dalan sing padhang kanggo keluargane dhewe. Amin. Bu, apa dodolan jajan ngene iki iso nggih taksa urip luwih enak? Iso Pak, yen dilakoni kanthi sabar lan jujur. Kadang aku kesel bu, kerja saben dina nanging isih kurang Kesel iku wajar Pak, ning aja nganti nyerah. Iya bu, nanging rasane dengkul iku wis dadi weke, mripat wis mulai blawur. Kadang aku mikir, apa selawase dhewe bakal kaya ngene terus ya? Pak, coba iling-iling. Biyen awake dhewe miwiti iki saka nol. Saiki wis duwe langganan. Taksa ya wis bisa sekolah kanthi pinter. Iku wis bukti yen Gusti mboten sare. Bener kandhanmu. Aku mau wedi yen taksa ngerasa isin duwe bapak kaya aku sing mung iso dadi bakul jajan keliling. Ora, Pak. Taksa kuwi bocah sing ngerti tata krama. Dheweke malah bombong amarga bapakne kerja keras kanthi dalan sing bener. Keselmu iku bakal dadi dalan swargamu, Pak. Matur nuwun wis tansah ngelingne bu. Pancen bener, rasa kesel iki ora sepiro dibandingke karo kepinginanku weruh taksa dadi wong sukses esuk. Wes, saiki bapak ngunjuk wedang jahe dhisik supaya awake anget. Grimis-grimis ngene penae kanggo nentremake pikir. Sisok subuh awake dhewe semangat meneh. Yo matur nuwun. Ayo donga bareng-bareng. Muga-muga grimis iki nggawe berkah kanggo dagangane awake dhewe sesuk. Loh, iki ana poster nempel ning tembok. Modal sithik, bati gede. Yen pancen bener, aku ora perlu dodol jajan saka isuk tekan sore maneh. Taksa iso oleh seragam anyar, sepatu anyar. Ibu ora perlu kesel nang pawon saben dina. Nanging iki dalan sing bener apa ora ya? Menang saben dina. Apa iki jawabane tunggu-tungguku? Nanging iki lak judi tah. Yen Bu Sinta ngerti, mesti duka. Nanging aku wis kesel urip rekoso. Taksa butuh sepatu anyar, utang-utang ning pasar ya numpuk. Apa salah yen njajal sithik wae? Sopo ngerti iki dalan supaya aku ora usah dodol jajan maneh. Wis, tak simpen dhisik. Tak cobane mengko sore. Bu, delon, iki delon. Dino iki bapak entuk duit akeh banget. Lho, Pak. Duit abang-abang akeh iki saka ngendi? Kok iso akeh man? Iki ya rezeki gede to, Bu.
ora nyangka bapak iso entuk koyo ngene. Pak, iki duit saka ngendi sejatine? Wes Bu, sing penting saiki ono duite to. Deloken. Nganti numpuk ning meja. Muga-muga iki dudu rezeki sing salah dalan, Pak. Wes ta Bu, aja kaken takon. Sing penting sesuk taksa bisa tuku sepatu anyar lan utangmu ning pasar iku iso lunas. Nanging, Pak, duit 100.000 dadi mayuto-yuto sekolah kuwi ora lumrah. Bapak dudu menang lotre ta? Iki lho sing jenenge teknologi, Bu. Mung modal sithik untunge selangit. Wes, saiki duite simpenen dhisik. Atiku rasane ora jeno, Pak. Bapak eling, rezeki sing ora cetha asale kuwi biasane nggo sengkala. Mbok ya sepisan wae melu seneng. Aku lak golek duit iku ya kanggo kowe lan taksa. Iki lho Bu, deloken nyantai karo nyekel HP ngene lho wis entuk duit akeh. Ora mungkin. Ayo tas pisan wae. Munggah, ayo munggah. Gusti, entek. Kabeh entek risik. Kepiye iki? Duit modal dagangane ibu seminggu. Duit tabungan kanggo bayar sekolah taksa. Kok bisa ambles sekolah? Aku wong tuwek opo iki? Aku kudu piye? Yen aku mandek saiki, duit mau ilang. Ora, aku kudu golek silian. Iya, silian. Aku kudu pasang maneh supaya duit mau balik. Mripatku nganti perih nyawang layar iki. Nanging atiku luwih perih. Ibu aja nganti ngerti. Yen nganti ngerti, dadi opo aku ning ngarepe bojoku? Aku wis dadi bapak sing gagal. Aku kudu golek utangan bengi iki uga. Kudu balik. Duit kuwi kudu balik. Pak Pandu, metu. Aku ngerti kowe ning jero. Aja dadi wong bedal. Pak, lawan digedor-gedor. Sopo kuwi, Pak? Bapak nggak ada urusan opo? Nggih, sekedap nggih. Ora usah kakean alasan, utangmu sing tok nggo judi wingi wis telat, bungane mundak, yen sesuk ora dibayar, omah iki tak catet jadi jaminan. Utang nopo, Pak? Kanggo masang nopo? Omah iki siji-sijine bondone awake dhewe. Ngapunten Kang, kula diparingi wektu maneh nggih, kula janji. Ora ono janji-janjian, sesuk aku bali, duit kudu cemepak. Pak, jadi bener, Bapak judi. Bapak gunakake duit modalan sekolah taksa kanggo barang boten cetha. Sepurane Bu, Bapak kilaf. Bapak pengen cepet sugih kanggo kowe lan taksa. Saiki Bapak bingung kudu piye. Omah iki arep disita. Wes, Pak. Nangis ora bakal gawe duit bali. Awake dhewe kudu tanggung jawab. Nanging duite saka ndi, Bu? Akeh banget. Iki kalong lan ali-ali kawin siji-sijine sing isih tak simpen. Iki didol esuk subuh. Ojo, Bu. Kuwi bandanmu siji-sijine.
Ora apa-apa, Pak. Iki korban kanggo nyelametake omah lan masa depane Taksa. Nanging ana syarate. Bapak kudu kerja pindho luwih sregep. Siang macul ing sawah, bengi bantu aku nggawe jajan luwih akeh. Awake dhewe bakal setor jajan menyang pasar-pasar liyane. Ora ana wektu kanggo nglamun maneh. Nggih Bu, Bapak janji, Bapak bakalan kerja nganti lali kesel kanggo nebus kesalahanku. Pak, Bu, Taksa nggih purun bantu. Tabunganku ing sekolah bakal tak jumbo kabeh kanggo nambah bayar utang. Taksa mboten jajan. Sing penting omah mboten ilang. Sepurane Le, Bapak janji bakalan dadi wong sing luwih apik. Bu, Taksa, Bapak wis nggawe sampean sak loro nandang susah. Bapak mung pengen ibu ora perlu megawe ngoyo ning pawon nganti bengi. Bapak uga kepingin nukokne Taksa, tas anyar, buku anyar, sepatu anyar sing ora bolong. Pak, rezeki sing barokah kuwi pancen kudu liwat keringat sing jujur. Sanadyan sithik nanging gawe turu jenok. Duit panas kuwi mung nggawa sengkala, Pak. Pak, Taksa mboten perlu barang anyar. Tas lawas tasik saged diagem, sepatu bola saged dijahit. Taksa mung pengen bapak mboten sedih lan mboten main judi malih. Taksa luwih bombong weruh bapak dolan jajan timbang nunggu duit sing mboten cetha. Matur nuwun Le, matur nuwun Bu. Bapak janji, Bapak sumpah demi Gusti Allah, iki sing pungkasan. Bapak bakalan balik menyang dalan sing bener. Wis, Pak. Sing wis ya wis. Awake dhewe miwiti maneh saka nol. Sesuk subuh awake dhewe tangi, nggih donat lan gedang goreng maneh. Senajan rekoso, sing penting atine tentrem. Gusti mboten sare, Pak. Nggih Bu, ayo kerja keras maneh, kanthi jujur, kanthi ikhlas. Pak Pandu dening Federico, Bu Sinta dening Sylvia Cahya, Taksa dening Tirta Adi, rentenir tunggal dening Akbar Surya, rentenir kalih dening Fazril Ilham. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesanti rum kuncaraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.